Dua. Alah ngopo no ya sebetulnya ngene iki guyon ngene. Nggih, santai. Iki tutupan Nggone dhewe kok. Tutupan sura. Anting-anting ya. Oh dipalake. Pamuji mangke nggih. Ya. Nggih. Berkahi. Aku anting-anting nek ora Bapak Muji ora apik. Ora sip. Ora sip. Lah. Wujudipun. Ya ta Mas, seneng-senenge bawa ta. Suarane kung. Ya ora tau tanggapan no. Kong suarane kong. Mula yo utuh. Suarane kung niku. Ya gede sih nek nek ndi kong, nek ndi kong. Nembong halet gendal gandul. Tukange bareng ngegong. Bocah kok wireng. Ireng. Kamu ireng. Aku iki Niku sragepe ra umum niku. satri nggih. Ngono kuwi nak tanggapan anu yogane pundi Satria Wasis ngarep dhewe. Ngarep dhewe niku. Ben Bleleng. ben dianggap ketua. Kan dianggap ketua. Oh. Pak Men piari kula niki. Oh alah raimu. Walah. Mapan ing talingan agamane para putri enek sing ngrasani suarane kaya dalang ngono ya para ya munggahke aku. Enggak, ya sih. Jane ya ora. Gak patut dadi dalang. Gak apa aku ngomong dhewe ya. Anting cangkeping dipusana. Ya iki reunian anu to, apa ki ngene Pak Pamuji mbiyen? Banyu biru. Grupin apa Mas ki mbiyen? Larasi Romo. Larasi Romo sing ngendang ya Mas Bian. Men. Wah, Sing nembang aku Karo Bu Pamuji. Monggo Bu Pamuji. Mriki, monggo. Oh, kok iso. Monggo, Bu. Tak dusi lho, kok Mbok. tak kei tak. Iki lho nek tak. Monggo. Gak tau iki mungkin tak dusi lho. Rene. Enggak. Niki enten teke. Enak ya Mas ya? Nggih, enten. Enak tulisannya lirik apa? Ini pinter kan. Golekne, Dok. Golekne, Dok. Pinter. Apa diganti ora apa-apa. Nah, nggih. Ayo geculne. Ciri khas Mas Pir niku geculan. Loh, Ciri khas. Long leng. Tungda. Monggo. Elalo. Elalo. Lalalelalo. Elalo. Yo. Ciri khas. Opa. Nan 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 nan